putih kayu bang susuin angin alas mirang soyo bin babat kata kewan-kewan ingkang padha belajar riksani kridane sang broto seno dumadaken kepanggih kali geno kali yo buta loro kang jeneng Wahmono lan Arimono.
wis ngerti dateng. Aku lagi nuwuni dawuhe guruku Bopo Durna. Gelet kayu gong susuing angin. Kira-kira kene apa ora? Ora ana ning kene ning Dermaji anane kayu alba. Satrio banget becike kowe bekti maring guru. Ning kene ora ana kayu gong susuing angin. Ngana bali maring Sukolilo njaluk pituduh sing bener marang gurumu Sena. Aku arep ora bali nek bener-bener urung oli kayu gong susuing angin. Dadi ora andel ning kene bener-bener nangka kayu gong susuing angin. Ora, ning kene jelas ana kayu gong susuing angin. Ora ngandel bae kowe, ora ayu pada gelung nang gontal malah.
Pucuk loleh-loleh Brigadir Buntu Peungan Jogyo. He anak anak bagus Brontong Seno. Ngerti yo ning alas miran saya siki wis pindah paring Ciarus. Siki lakonono syarat sing nomor loro. Syarat sing nomor loro apa Durna Guruku? Syarat sing nomor loro yaiku golek tirta Prawitasari sing dumunung ning dasaring samudra. Tirta Prawitasari ning panggung tirta banyu bening aku urung anak aja. Syarat sing nomor loro yaiku golek tirta Prawitasari kadian mangkat manut maring gurumu mangkat Durna Guruku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayong disuruh ada salam ya Bu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simbangane salam baik. Tumbas salam genjangan lode Pak. Sindere jawab salam lambene. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Arsanipun para alim, para ulama, para asatidzah ingkang tansah kawula tenggo barakahipun. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Kyai Saifuddin Dalah Kyai Hasiman. Yang kami hormati Bapak Camat Lumbir. Ya tetap kita hormati itu nggih. Pembur nggih boten ana pembur kami mau. Forkom Bincang Lumbir, Bapak Dan Ramil, Kapolsek atau yang mewakili. Ini kita wonten nggih. Belum pamit nih Pak. Ingkang saya hormati Kepala Desa Dermaji panjenenganipun Bapak Darku. Oh begini. Oh alhamdulillah. Ika mugi-mugi tansah dipun paringi sehat walafiat. Amin Allahumma. Yang tansah menghormati Ketua BPD panjenenganipun Bapak Sutrisno SPD. Wow begini. Oh nggih, sak mundut kopi atas ini.
dalu niki mugi-mugi dados amalan sholahan makbulan. Amin Allahumma. Sedaya ibu-ibu muslimat, sahabat fatayat, ansor, banser, dan seluruh jamaah ingkang hadir rahimakumullah. Amin Allahumma. Boten wonten kalimah ingkang endah edi saha keni, boten wonten ukara ingkang gandes kewes luwes tur pantes kejawi monggo sareng-sareng ngamulyakaken puji syukur dumateng Gusti Allah bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Yang pada malam hari ini alhamdulillah kula lan panjenengan dipun paringi nikmat teng Gusti Allah arupi setunggal kesehatan. Ibu sami sehat, boten dilarung puyeng ora duit. Panjenengan rawuh mriki setunggal dipun paringi nikmat sehat. Gadua sing sehat fisike alhamdulillah. Tidak hanya fisiknya tapi batinnya nggih kudu sehat. Kalau panjenengan sedang sakit, mumet, wetenge lara, fisiknya sedang sakit, jenengan ngagem lipstik abang jembrang, esin keton, pucet, gitu mboten. Tapi kalau batin kita sedang sakit, jenengan ketinggalan melu ngaji ning ngarep dhewe kamar iki kaya ngene. Tapi nek dilarati mboten ketinggalan itu nggih. Dan dua panjenengan kula dongaaken ingkang sami rawuh mriki fisiknya sehat. Allahumma amin. Batinnya juga sehat. Allahumma amin. Sing paling penting mani kantonge sehat. Arep badha wong wadon kebutuhannya pirang? Apa-apa serba anak. Lu berbeda ame kon anaknya pada hajat. Arep ora nyumbang anu diundang. Ora nyumbang bagine kang ewan. Kira mboten, Bu? Tapi alhamdulillah nek kula tanglet jenengan siki lagi duwe-duwe apa ora jane. Sarini-rini wonten Ibu nggih. Lalu niki kondur jenengan sehat badannya, sehat batinnya, sehat kantongnya. Alhamdulillah. Tapi kali panjenengan sampun dipun paringi teng Gusti Allah nikmat sempat. Napa, Bu? Sempat. Sebab tanggane panjenengan ingkang boten rawuh teng mriki bisa bae anu sehat ning boten sempat. Lagi nyumbang apalagi rewa mau barang gawe pirang-pirang di boten doni mriki. Utamanya jane sempat wonten kesempatan ning lagi boten sehat, lagi mumet lagi di infus di boten doni mriki. Berarti saestu-estu panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu niki niki makhluk-makhluk pilihane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Kagungan nikmat sehat, kaping kali nikmat sempat, kaping telu nikmat gelem. Gitu mboten? Jane wonten sing sehat ya sempat, tapi aku grimis langsung hanya ke HP rumah bae. Ya mboten apa? Apa pancen iki panjenengan iki makhluk-makhluk pilihane Gusti Allah. Bu, salawat salam mugia konjuk dumateng Nabi Muhammad. Setunggali kita Gusti kang makarya jagat pinunjuli umat, pemimpin umat, memberi syafaat di hari yaumil kiamat. Panjenengan ingkang rawuh mriki insyaallah benjang badhe kebagian syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Ben kebagian syafaate Kanjeng Nabi niki pengajiane wis genah. Jebule napa? Gelar budaya sholawat sejagat raya. Berarti kakang mau sholawat ngeten Ibu nggih? Atine sumpet maca sholawat. Saged Bu ya lingkal. Ya nek mboten saged lurus ya ora apa-apa. Maca sholawat. Wah, kira apa-apa. Pengen bahagia baca sholawat.
Nabi Muhammad. Ibu bapak ingkang tansah kula hormati, saestu-estu kula sarombongan nggih. Mriki sepindah kula niati silaturahmi nyambung paseduluran. Kula saking pundi niki diwaos? Nggih pamane pundi? Panjenengan pundi? Ciarus. Bapake sampun ngaten Ciarus, Mas. Ibune pun ngaten Ciarus. Oh, dereng. Kok terkenal banget ya BC? Kita udah tahu menganggap BC harus apa orang? Hah? BC harus gue. BC harus sing akeh BC. Alhamdulillah. Niki kula saestu-estu niat silaturahmi mugi-mugi kate niat nyambung peseduluran dumateng panjenengan kula lan panjenengan sesuai dengan janjine Kanjeng Nabi akan mendapatkan 2 bonus. Kita bonusnya Bu? Pindah niki kali setunggal tiang ingkang demen nyambung peseduluran itu akan diberkahi umure. Allahumma Bu. Di dalam arti sebetulnya itu dipanjangkan umurnya. Tapi yang namanya umur tentu saja itu ditakdirkan pas. Bebek orang bisa mengurangi, orang bisa nambahi. Tapi insya Allah bisa berkahi. Bu, boleh panjenengan kan milih. Misalnya wonten soal A, duwe umur cindek tapi berkah. B, umurnya dawa tapi orang berkah. Milih pundi? Oh, ini selawat pilih A, cindek tapi berkah. B, dawa tapi ora berkah sing pundi, Pak? Dawa tapi berkah bae. Bu, pilih pilihan nggih. Jadi bupati kan nggak tahu ya, Bu. Ya Allah, kita sih bareng lo sing kinis orang. Jadi bupati itu bisa jajan dengan di sisi yang aman yang keri. Bisa bayang Bu? Itu bupati udah mana kemarin lah, yang keri juga pada di sisi yang aman. Karena kemudian orang lagu ini, andai ku tahu, dia kan yang mau itu tahu ini ya Bu. Andai ku tahu. Tapi gak lupa berapapun jatah usia kita yang dikasih oleh Allah, gak lupa diparingi sing berkah. Amin Allahumma. Tapi kali bonusnya wong silaturahmi niku badhe dijembaraken rezekine. Allahumma Pak, Bu, yang namanya rezeki bukan hanya uang saja, Bu. Rezeki saking Gusti Allah niku mboten arupi amplop tok. Nggih mboten, Bu. Bapake kagungan ibune sing manut, sing eman, ora rewel, ora gal, ora mutung, ora jengkel. Niku nggih rezeki. Ibune kagungan bapake sing eman, sing ora pelit, ora selingkuh, niku nggih rezeki. Dadi sing jenenge rezeki ora kur duit, kita kaya guyu kaya piye ya rezeki. Ngaten Ibu nggih, bahagia lahir batin. Amin Allahumma. Amin. Yang kedua, kula sarombongan teng mriki monggo saran-saran kali panjenengan diniati thalabul
ilmi ngilangaken kebodohan. Yen pengajian mikir senengke Yesus mengira apa api apa orang punya ini yang rombongannya jelas api kalau kayak gede besi api apa orang punya ini bubar pengajian ajeng nama lek bubar pengajian ajeng nama lek pindang-pindang pitik bubune sawah sepitik ajeng berkawan cilik ame bujang mati ana sing kririk ana sing sridik ana sing mendelik Bu, cara orang sini, cara mriki niki lagu nopo Bu? Napa Pak? Randa. Randane nunun orang Minang, orang Memut, orang Minang, orang Memut lambene dikrupuk sambut lambene dikrupuk sambut pindah-pindah Bu, senajan niki mung lagu lengger tapi sae nggih mboten. Perawan cilik ora kena diumbar apawan perawan sing ora basa ngene ageng. Bu, perawan cilik ora kena diumbar apa maning perawan sing ageng. Kalau dipaksa Bu, niki lagu neng perawan cilik orang kena diumbar kon padang apa kira-kira Bu? Ken padang ngaji ngaten ibu nggih. Aja malah wedi mbok anak ora payu kok anak-anak bayi wengi ora papat ketika. Ampun ibu nggih, aja wedi anake ora payu. Bu, pindah-pindah titik lagu nggih. Setelah saya hidup di Ciarus ketika 2010 saya menikah, niki Pak Loro lagi gencar-gencare ngadeg ebek ya Pak. Gak ditalakian, posisinya orang kepengen ngapalan gak diapal dewek. Tapi ada lagu ebek yang bagus sekali maknanya senajan lagu ebek. Kaji-kaji, Pak Kaji, gedone kering, kering ning Semarang, Pak Kaji ora sembayang. Lagu pertama kali yang krungu kita leceh yang yakin, tetapi baru maju ini
kuasa ingkang sampun dilampahi itu diterima sama Allah Subhanahu wa taala. Amin. Seniki sampun bulan Syawal. Syawal itu bahasa Arab syalah, artinya peningkatan. Galuh sing dilakoni wingi teng bulan Ramadan, seniki teng bulan Syawal kudu meningkat. Sing jenenge meningkat ya minimal ya aja nganti temurun. Ketika Idul Fitri wingi panjenengan sampun salin kali bawakan apa dereng? Sampun. Bali salin dibolak-balik. Ya kan kali Pak Kiai, Bu Yai, bus-bus nih nek salaman pada dibolak. Ini kalau bapak ora dibolak-balik kacang, Bu. Diambung apa mboten asore bapaknya? Ana sih bapak bisa ngomong salaman aja kalau bapaknya ngene ora ngerang. Pak, ibune sampun sungkem apa dereng iki? Sampun pasrah kelempukan apa dereng? Seorang istri itu manusia yang paling kuat, ras terkuat di bumi. Saking kuatnya dalam ngampura besungkan, Bu. Sampun nyuwun ngampura ning bapak nggih. Ireng-ireng orang Banten mana itu surgane Rika. Ya pertama kali di bumi jalur ngampura teng bapaknya minta terus ngaten minta nggih. Sing jenenge wong lanang buru pun sewu kadang-kadang ya ora peka. Nggih napa mboten, Bu? Kok dene kadang-kadang jengkel lampen nyebeli meleh nggih wong lanang. Ya ora, Bu? Nggih. Ya Allah, Bu. Selain jalur ngampura ini seumat bisik karena orang yang berpotensi kadang menyakiti hati kita justru datang dari orang terdekat kita karena seringnya berkomunikasi. Ini apa mboten, Bu? Terus panjenengan nular-nular mari tangga teparo, Bu. Niki, Pak. Nah, lamun apa kok mereka mantuk? Jokine mantuk. Ibu bapak yang tansah kalau hormati orang kasih jam 12 ini ya. Yang makanya jam 12 kurang sejam. Ini kan jelas sampai BP ngomong kayak gitu loh. Ibu, gandeng kali materi malam bihala sedenenge wong jenenge lagi wayangannya nek gunungan piye nggih. Nek kon mriki jenenge apa niki makane iki? Gunungan mesti wae gunung. Gunungnya orang kuat, Bu, abot. Niki kayon, apa, Bu? Niki badhe disuluki apa mboten, Pak? Disuluki. Tapi orang bonusnya ora, Pak. Ora usah disikon lirek ngopi ya. Lelulang rine jalmo ratu pujangga kang handar peni nurun saking kitab agung sanes
Dihitung. Pinten Bu? Kamsal. Bari ngitung, Bu. Jenengan dumian sekolah SD tempat guru kok gambar gunung. Gunung digambar pripun? Sepojoknya pinten, Pak? 3. Yang di atas 1, yang di bawah 2. Niki gambaraken bilih kula lan panjenengan kedah kemutan gemiyen seamendi siki lagi ning ngendi besok arep pada mari Ibu gemiyen panjenengan saking pundi? Di mana? Lumben. Saking pundi Bu gemiyen? Oh, di perut Ibu. Bapaknya saking pundi, Pak? Ditakon pulang. Ya sambil mau saking gua garbane Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Panjenengan ingkang wau mriki gemiyen saking gua garbane Ibu. Bayi lahir orang ngerti apa-apa, ora bisa ngapa-ngapa, orang gawa apa-apa. Bu, tang mriki sami mboten kali Ciarus. Nggih, sami. Ten Ciarus, Bu, nek wonten tanggane kagungan bayi jenengan pada niliki. Nggih. Biasane bayi nek ditiliki jenengan pada gawa apa? Gawa sabun. Sabune merek apa? Rinsola kalangan paling bombok. Bu, anak gawa bom, anak sariki juga ini mah dijerek karet. Ambil wonge dhewe diimbi beras karo nduk karo jari. Tapi nek siki ora ana sing gawa kayu jatang. Kepenak ning gawa ampok. Gawa ampok bae sing ringkes nek tuku sabun diatur-atur malah lebih akeh. Berarti pada baik Bu nggih? Nah, gemiyen saking gua garbane Ibu seniki teng pundi, Pak? Teng alam dunia, besok arep pada mari ngendi? Alam kubur, alam akhirat pun siap napa dereng Bu? Ana tangis kelayung, layung tangis wong wedi mati digedhono dikuncenono wong mati mah saurungno ya Rabbi Mustafa balik babo Bu, niki wonten gambar-gambar kata sangkat tapi mboten kula terangaken sebagai gambaran ya. Semeni bae. Teng mriki wonten gambar napa Bu sing ketingal saking mriku? Gambar? Iya gambar macan iki. Niki gambaraken wong urip nang alam dunya kadang-kadang ora emosi dadi wonge balak. Biasanya sih galak bapaknya ibune. Ora wong ngoten cuma kalau di wong wadon sing apa jane? Anu galak. Galak berarti simbol nek lagi kaya mah.
penting ana sing kaya lutung. Bu, ndak cerita kon milih ketek apa lutung? Nah, biasa milih sing apa pilihane. Bu, milih ketek nopo lutung? Boten milih dadi ketek ora jatuh keben. Gambaran pilih wong urip nang alam dunya wonten sing akhlake kados ketek, ana sing kaya lutung. Dari milih iki kok bapakku lebih aneh. Sepisanane Bu, milih ketek apa lutung? Ketek, ya wis ibune ketek bapake. Bapake lutung ibune ketek. Dikene apa? Bu, wong urip dalam dunia ora ana sing apik bae. Seala-alane manungsa mesti ana apik. Ini mboten. Pitik anggrem selikur dina. Bu, kene ana sing benek kok. Ki genahe arep dina apa dino? Dina mawon kita nggih. Kasih mau Pak Dina dan langsung oh ya. Pitik anggrem selikur dina. Tetes badan tetes langkah sing kepada. Ibune sing kaya. Ya wis lutung disebaya ya Bu ya. Bapaknya sing kaya. Lutung niku tegese simbol manungsa sing padha lutut ing petung. Arep ngapa-ngapa dipikir. Berarti simbol wong main. Kita mau milih Bumi di situ belum. Bu, lutut ing petung, bapaknya simbol lutut ing petung. Wong sing kaya lutut, apa-apa dipikir dhisik. Arep pola ngapa bae dipikir. Sampai mau membuat status di WA. Mereka sama dari status Bu. Kak, si cokan gambar status biasane rata-rata bapak apa ibu? Wong wadon arep nyumbang gawe status, omahe bojone gawe status, oli arisan gawe status, ora disengi nyumbang gawe status, jengkel karo bojone gawe status. Wong wadon angsan boten gawe status. Angsan sing ora bareng kuwe gawe status janji ora dipikir Rika kadar lagi jengkel karo wong siji ini Siti gawe status ceritane kutu karo ini Siti nyumbang kok ditinggal gawe status apa ora ini Siti jadi gawe status wong siji bisa-bisa singkrap karo wong Sudermaji. Bu, Siti nek arep pola apa bae dipikirin Bu. Yo arep ngomong piye kira-kira ini Siti antara hati apa?
dipikir bisik aja janji jam sombong bu mulane benjang penduduk swarga ini kan sing rawuh mriki benjang badan swarga sedaya nggih kepengin mlebu swarga miturut hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlake penduduk swarga niku wonten 3 pinten Bu salah satu min akhlaki ahli jannah ada 3 akhlaknya penduduk swarga. Monggo niki mumpung taksih alam dunia pada latihan dhisik ngaten Ibu nggih. Mulane sing jenenge ngaji niki ngaji ke kaya lagi ngaca. Ngacake carane ngilok, ngaten nggih? Ngaji iku bisa jadi pengilor. Ajaran yang baik. Ketika balik semalam, oh iya, sing penting aja orang. Berarti orang mandel. Ngaji iku bisa jadi pengilon. Oh iya, marah tindak ala becik kang kelakon. Oh iya, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina nyambung perseduluran, nyambung persaudaraan. Sing jenenge nyambung berarti gemian tahu putus utawane akhlaknya penduduk swarga sing nomor setunggal nyambung perseduluran kali tangga karo kali sedulur karo sapa bae sing gemian tahu medhot perseduluran. Abot napa mboten? Apa mboten Bu? Nyambung keseduluran rika tau kecentrok atine dadi marang asiki karo mantu mertua ora pada karo sedulur ora pada aku. Nah kejadian ora akur kuwe siki wis ngerti akhlake penduduk swarga kudu nyambung rika gelem ora gelem disambung takon dhisik. Bu bisa? Ya baik siap? Abot? Ya abot kok hadiah surga hadiah piring daya apa enak nopo Bu setunggal nyambung persaudaraan kepada orang yang pernah memutus persaudaraan utawa kayak gini Bu panjenengan pola apik dumateng tangga keparo sanak sedulur sing tau nglarani atine rika Bu sing jenenge urip bersosial mesti tahu ana wong ada orang yang pernah mengecewakan hati kita gitu mboten. Jadi kan mereka diperintahkan pada lapang dada tidak boleh menjadi orang yang pendendam. Bismillah sangat Ibu. Ini latihan dhisik nggih sebab niki adalah akhlake penduduk swarga. Tiru sinten? Tiru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Kanjeng Nabi arep ibadah ning tengah dalan diidoi. Kanjeng Nabi ngampurani, kira mboten? Malah sing idoi princang ditili di rika jajal kamu marmari masjid kok tengah dalan diidoi. Kira-kira mereka balen yang waktu enggak Bu mulane Kanjeng Nabi adalah uswatun hasanah
niku wal afu amman dola maka ngampurani napa Bu? Ngampurani, memberikan maaf kepada orang yang pernah menyakiti hati panjenengan. Wong kuwi njaluk ngampura marang mereka sakjroning ati wis ngampurani Bu. Ibu nek lagi cenderengan karo bakire di ngampurani Ibu nggih. Sebabe wong mutungan wong cengkelan Bu. Wong mutungan wong cengkelan kuwi ora badhe mlebu surga. Sebabe dikhawatirna wong mutungan wong cengkelan iki kan ngantuk di bakire. Wong malah di surga bingung, iki kok dermaji mutungan kok bawa-bawa enek. Aja mutungan aja cengkelan. Wal afu amman dolan latihan ngampurani cara berbagi derek kon pada dawa gulune ususé kon duwe usus sing dawa jembar pangampu ngalah niku tegese Allah mengembalikan sesuatunya kepada Gusti Allah. Dilarang ini tangga terlarang yang menang baik tapi ada gantung ya jangan baik ya jangan harus lapor polisi aja. Mau nggak malas malah dikasih di penjara. Bu, itu nih si nomor kali. Si nomor 3 akhlaknya penduduk surga. Niku dadi wong sing nyoh. Baleni dadi wong sing ora pelit, ora apa mani? Kikir. Kuimet tumbuhir kuwi kromo kira ngono tumbuhir barang Bu aja bakir aja pelit aja medit aja kumet aja apa sih tumbuhir ya carane aja buntut kasiran Ibu nggih akhlake penduduk swarga niku dermawan seneng weh-weh tapi maling sapa maling wong sing pelit maling awake dhewe Bu nek rika wewe maling musuh wewe maling rika itu bukan dermawan tapi balas dendam umpamanya gitu ini kan belum sudah kali panjenengan yang maringi naskah panjenengan kira naskah lebih banget kira-kira perkara berita siji ya semua ketemu rika ganti aweh roti kacang maring nyong itu bukan dermawan rika gak ada makan roti kacang nyong aweh naskah gila bukan orang yang sugi-sugi ini pada tukeran handphone parcel gila bukan tapi akhlaknya penduduk surga justru memberikan dermawan kepada orang yang tidak pernah memberikan sesuatu kepada kita. Benar Bu? Nah, tinggi teman orang-orang kan yang hebat. Maneman, pancen wong pelit ya. Iya, wong pelit ya penyakitnya wong sugih. Yang udah duit sih, kita boleh. Tapi orang ada wong sugih niku. Ibu nggih. Nah, di dalam arti yang lain, ahli surga niku mewek dermawan kepada orang yang tidak memberikan sesuatu kepada kita bukan berarti pelit tapi pancen wong sing ora duwe. Nuwun sewu Ibu nggih. Jadi kita memberikan seperti itu untuk balas jasa saya mau sing ketumuran kabeh makane. Mata nggih? Ya. Nek jenengan pada dermawan niku sae tapi aja nganti pelit. Cara pewayangan pelit itu Pak mantungannya Pak Kak. Bukan. Ini. Udah Pak bukan yang lain gue. Kita kasih. Nah. Masalahnya malah ketemu. Lek wong pelit niki diibaratkan dengan kayak
Buktanya ngomong yang mau nih, bojreng iblis laknat lakune, banda-bandaku dewe, dunia-duniaku dewe, amal-amalku dewe. Rikala pengajian ditaruh urunan, orang bilang aweh, utamanya jane aweh, tapi kok paksa, ningati ngomong, banda-bandanya dewe tuh, dunia-dunianya dewe kok urunan. Berarti dikasih ketempelan foto. Di bukannya aku dong di abang hijau kuning biru.